anake bakul negosari ya kudu iso gawe negosari yo cah. Lah hari ini aku mau bikin jajan tradisional sing tanpa pewangi dan tanpa pelembut sing rasane ku bener-bener wedok tenan. Lah untuk bahane siapno santene gak tak ukur, tak kira-kira wae, tak kei godhong pandan, gula karonan uyah tak aduk-aduk. Lah untuk nggodhoke santen tinggal dhisik nyiapno tepung terigu, tepung beras, sorry. Aku gawe tepung beras sebungkus. Dah kembali ke santan. Dah santan iki nek nggodhog gak usah diaduk-aduk. Dinjarno wae cah yo, dinjarno nganti mumbul kaya ngene iki lho cah. Lah nek wis berbuih kaya ngene iki, wis mumbul terus dientas. Lah kaya ngene lho cah. Lah mari ngono terus di sorno ning gone jero tepung beras, disorno sithik-sithik dhisik, diaduk-aduk. Lah nek dikira kurang iso disorno meneh sithik. Lah kaya ngene terus diaduk-aduk meneh. Lah nek wis terus ditumpangno ning dhuwur kompor, dimasak, dibubur, diaduk-aduk nganti teksture iku iso mengental ngene lho cah. Lah teksture kaya ngene. Lah nek mari ngono nek wis kaya ngene wis kentel, maksude wis sesuai, terus dientas diganti ning ngene bak cah. Lah diganti ning jero bak terus dindeng-deng ngene ben rapi. Lah mari ngono terus tak siapno gedang. Aku ku gawe gedang raja, soalnya kenapa nek gedang raja ku rasane iso legit enak ngono lho cah. Untuk Anda nek gawe gedang raja ya terserah iso gawe gedang apa wae. Nek aku sih luwih seneng gawe gedang raja. Nah nek semari dibunteli kabeh kaya ngene terus diintepno ning ngene dhuwur dandang, dimasak kira-kira ya sampai sak metenge iki ya ana nek 30 menit wae utawa setengah jam. Lah nek wis mateng dipateni kompore. Lah kaya ngene nek mateng, lah iki berarti tandane wis mateng cah. Terus ini hasilnya. Lah ini hasilnya kue nogosari, kue tradisional sing rasane iku gurih, legit teko gedange. Wituk ngono lho cah. Piye menurut wis pantes dadi bakul negosari ta urung aku ki cah?